Lur, ke Lur, bumbune siap kabeh Lur, nang isor Lur. Tapi harus dimasak apa mbunyo gak orang ngerti. Sing penting matang lah ya. Iwake digoreng dhisik, dhewe tak bumbune kabeh nang nyo, dari goreng tok. Oke, tuna terus keseruane nyo. Yuk, let's go. Kabeh iwake wis digoreng, tapi mbar dimasak apa? Kenapa ya, Lur? Oke. Siap. Wis Lur, kanggo sedulurku kabeh matur suwun sing wis mengikuti videoku. Ajak lalen ya, di like, di komen, di subscribe. Aktifna tanda loncengnya, merkon aja ketinggalan videoku selanjutnya. Oke, terima kasih, matur suwun.